Apa ku lho, ya ku lho banyu bening. Wong-wong tuwek kok nang omah ae pang ngluyur terus ngene. Ngono dikira nang wong nang anak iki ditokne ae. Manut ambi anak lho, kono nang omah. Wayang ngliwet-ngliwet, wayang nguncet-nguncet. Goreng tempe, lek atas tempe ya tahu. Omong-omongane kok ya angel Ram lho. Jane anak iki ora mentolo lek wong tuwek ora nyambut gawe. Ngubang nek kok video kok ngono iki kok piye? Lek ora nyambut gawe kok ngombyang. Ah, ngono kuwi. Aku ki barang nang wong tuwek jane nyambut gawe ki ora oleh, Mbah. Tapi ora oleh leren. Kon terus. Oh alah. Kuwi ta kok terus-terus ning teko daerah endi aku iki? Ya iki engko sing ndelok wong luar negeri barang, Mbah. Ora mung wong Indonesia tok. Ngerti wong tandur iki rekosone wong tani ngene iki. Lah ora liwat ae nyempluke sapi teng. Direwangi panas kaya ngene iki. Ya sing digolek-golekne iki ya ming sapi teng. Lek nang pas sapi teng leren. Engko lek sik di untel-untel nang kebo ae wis panggah. Panggah golek ae. Heeh. Meneng wit. Ngene iki lho Lur, sorone wong tani. Kok kira mudah yang kamu bayangkan to? Panase kaya ngene. Ngono to, mbok-mbokku bodonan. Wis tak aku mbok kabeh wong ya ora bodho kenal. Mbok bane. Mbok wis tak kenal. Lah sing ngesor kae pacarku kae. Mbok maratuwa. Ngono kuwi. Hiburane wong tani iki ya ngene iki, Mbah, guyon. Kowe. Lah kae Pak Kadir kae duwe nang kono kae tunggal doyoke mbuh nyandi iki kae. Oh, sorone wong tandur iki ngene iki. Lek dadi sego aja diguwaki. Lah kecer titik ya titik-titik pakane pitik. Lah ngono diguwak. Ya sing anu direwangi kaya ngene iki lho. Aku ora pernah aling guwak sego. Yo ora entek titik diguwak, diuncalne. Kecerne. Lawe ra enak ya ditumplek. Tak untet lho, Wit. Oh, alah kaya melas. Tak untet. Lah aku ki seneng sego mambu. Mambu ki wis ora enak lho, Mbah, mlayune nang pitik. Ya ngene iki lho rekasane wong tani, apa meneh sing bagian plosok. Ngene iki lho leh nandur kaya ngene sing dipangan ya tiwul. Lho ku lho tandurane kae tiwul tok kae ngono kae. Ya ngene bondone larek mareki anak putune, ya muga-muga besok dadi anak sing penak, ora rekoso kaya wong tuane. Ya njaluk dongane. Lah kae sing ngesorke lan ngising-ngising kae sikat. Bar kok kali. Ora guyu kaya krungu. To, kowe iki benjo kepanasan Mbah tak hibur. Lah iki anakmu lho ora tau lek guyoni ngono paling. Ora to? Sik hati lho, Wit. Lah iya. Paling Pipi wil. Irung pipi piler. Lah lek ngono kuwi jenenge guyon. Lah aku bareng bapakku mamaku mbiyen tak kudang kene. Lah bapakku tak pondong lara kowe tak ndul gondol, ayo mandi ndul aku. Lah surip ku lho nang teleke, bapakane nang telek nang latar kuwi ya dijunjung tempat nang telek lho. Lah kuwi wong kebacut lek ngono kuwi. Kowe ngono kuwi wis ora usah diterokne dulur, kuwi ki wong bapake diplongne nang telek. Lah lek bapake kena telek disuwi, lah kok malah dikeki telek to. Kuwi jan nelongso. Iki bapakane yo anu, piye iki? Nyangkek ngono. Ikine sangkeke iki wong kepanasan dadine ngomonge nglantur. Iki kaya wong mendem cubung. Jane ya ora mendem wong kepanasan. Golek sandang lawan pangan, ditedhot krinten kelawan dalu. Mboten enten malangan satu itu. Heeh, wareg kanggo keluarga. Iso turah, limpah. Gemah ripah lo jinawi. Ngono lho, jereke sinden gemah ripah lo jinawi. Prosese tandur ngono kuwi diitung sitok saka sitok. Mulakno lek dadi sego, nganu thithik aja diguwak. Ngono, rekosone wong tani ngene iki. Titik blek tempat sampah. Giliran entek pakane pitik to. Ngingu pitik. Wong ki gawe ning guwake rezeki panganan. Boros. Iya, wong tre yo diguwak kok. Angkat-angkat timplok di gua kok. Iya. Utume taman. Angkatan wareg terus luwe. Utume taman ki sembarang lek semempet lek anu masak ki dudu ukuran blok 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 blok. Aku eman. Aku ora. Ya wis ngono ae, Lur. Iki arep nyambut gawe neh panas, traktore ngawe-awe jare kepanasan.